usahakan niki nek mantun buka kunci usahakan ngosong, Pak. Ya aja mikir duit, aja mikir penggawean, aja wis pokok lepas. Lah sing sulit niku lebih sulit niki. Ngadep sing gak urip. Ya wis to, ora ngarah katik gak balik kok. Kula waune nggih wedi, ya bareng kula nekat kendel. Ora ana wong sinau kek tambah mati yo mboten. Sing teng donya niku mboten enten. Nggih, lah niku tandane cara mlaku wis bener, arahe wis bener. Mergo apa? Parane wis bener. Nah, karek besok dumadine dos pundi? Kan dereng. Itu bukan 1-2 figur orang. Karena apa itu diharapkan? Diarep-arep bentang muncul. Supaya nek Satrio Piningit muncul nek timbul apa-apa. Iso dadi ratu apa ora? Nggih. Diharapkan Satrio Piningit nek wis muncul supaya Satrio Piningit niku jumeneng ratu. Nek wis dadi ratu disebut Ratu Adil. Dene swarga niku pun mboten enten wong wedi, mboten enten wong kuwatir, mboten enten wong isin. Sak karepe apa kersane keturutan. Maune gak tahu numpak pesawat wae. Keturutan. Maune gak tahu mangan buah kawe, keturutan. Tanpa ada resiko. Mulane swarga donya kali swarga akhirat beda. Nek swarga donya bar penak kesel katok. Tapi nek swarga akhirat gak ono kesel ya, Pak. Iku perbedaane. Pun jenengan pados iki ya, Mbak. Nggih, perbedaane niku. Lah, teng swarga niku kudu apa mawon keturutan. Tapi senajan ngoten niku tasik beralakan nafsu to. Niki. Nafsu. Senajan nafsu sing positif. Lah, isane lepas nafsu terus nggih niki. Ah, bosen aku niki. Mulane leluhur-leluhur tasik kathah ten mriki. Mulane saged tumurun malih. Misale Mbah Sunan Kalijaga teng mriki. Ah, kelakone padha mbek aku, medun, tak kei wisik. Wis bener terusno. Misale ngoten. Balik. Mboten kathah. Mergo napa Batan Sukma kali Batan Wadak niki lek pun tinggal mboten saged wis. Satu kata saja sudah cukup. Kowe sing mbok goleki apa pengen ngene? Iki lho lakonmu ngene. Ah, dah. Wong gek biyen sih butuh napa kesektian, kasekten. Mulane sampai kajeng wau sing kula omongaken sampai duwe macan. Nah, macan wong urip ning donya mek diaji-aji macan. Nah, besok nek balik ya ning alam kasukman ya ning jagate macan, ora jagate manusa. Nggih. Cetha nggih? Nggih. Saiki pengen diaji-aji napa? Kekuatane rupa kewan ya. Besok teng akhirat ya teng jagate kewan mboten teng jagate manusa. Aji-ajine bangsa peri ya. Besok nek tinggal donya ya mlebune akhirat ya jagate peri. Pun cedhak nggih. Lah, jenengan sak dangune niki pun nate ngrasakaken napa? Lah niku wis sambung, Pak. Cuma tingkatane beda-beda. Bijing. Cobi. Tiap kunci pasti ada tahapan. Mau naik tahapan pasti ada ujian. Gak ono ujian, gak ono kenaikan kelas. Dibak angel ya wong urip. Angel, mlane Waranggana niku nek nembang uler kambang niku. Ora gampang wong urip ning alam donya. Lah niku. Sae sediane. Jo lali lo Mas kowe. Nggih.
gotong royong nyambut gawe. Tembange Waranggana. Nek jineman uler kambang ngoten nika. Tembang lawas niki. Saestu. Terus tentang meditasi napa semedi isane cepet sambung. Usahakan niki nek mantun buka kunci usahakan ngosong, Pak. Ya aja mikir duit, aja mikir penggawean, aja wis pokok lepas. Nah sing sulit niku lebih sulit niki. Ngadep sing gak urip. Ya wis to, ora ngarah katik gak balik kok. Kula waune nggih wedi, ya bareng kula nekat kendel ora ana wong sinau kek tambah mati yo mboten. Soale sumpah awak dhewe kan mboten niku. Nggih. Sak lawase to? Selamat sak lawase mboten teng donya tok. No. Lah nek percayane jek kambang-kambang, lah apa dilakoni? Wong kowe wis percaya aku kok. Pak, kula ditip niki, pun monggo percaya. Wis percaya kok jek takok jlentreh ya berarti percayane urung tenan. Apa meneh kalih dulure dhewe. Sing urip bareng sedina, lahir bareng sedina, besok tinggal dunia ya bareng sedina. Langsung ngarsane Gusti kang sifat gaib, sifat suci, ora ana sing roh dalane nek gak sing utusane kok kono. Aja tek ngaku rena-rena. Wong tuane dhewe leluhure dhewe ora tau disembah, sing ora kenal sing apa goleki diparani disembah. Kuburane digoleki, kuburane sapa? Mbahmu ora tau disaba kok. Buyutmu ora mbok saba kok, ora mbok urus kok. Mulane aja bodho-bodho. Nek njaluk malah ning kuburan ora nggone apa Gusti Allah ning kuburan. Meneng tek golek nggon sing penak. Nek debian urung wonten bangunan napa-napa wong Jawa ya golek sing adem tentrem, nek gak ning sor wit ya nek pinggir gumuk, watu-watu. Sing penting aman, nyaman. Niku nek meditasi. Lah saiki wis akeh gedung, akeh napa-napa. Mosok Gusti Allah teng jero gedung. Nggih. Dadi sepisan malih sing kula suwun kok monggo ayo to wong Jawa kuwi aja sampe ninggal Jawane. Nek Jawane ditinggal ilang. Wong Jawa nek wis ilang Jawane, ilang jati dirine. Nek wis ilang jati dirine, ora duwe jati diri, ora duwe harga diri. Paribasane ragane iki dienggo keset mbek wong asing ora ngerti, tambah bangga. Anake putune dijaki kabeh tambahan dadi budak. Piye bangsaku kok bodhone nemene ngene iki. Monggo nek teng mriku ngoten niku wau ceritane. Terus tentang meditasi, tentang semedi makaten menika. Mboten ketang sak detik napa rong detik mesti jenengan pun nate ngraosaken napa sing teng donya niku mboten enten. Nggih, lah niku tandane cara mlaku wis bener, arahe wis bener, mergo apa? Parane wis bener. Nah, karek besok dumadine dos pundi? Kan dereng. Tinggal donya niku dereng dumadi. Dereng lepas paran. Lah niki wau napa? Nek mboten enten hubungane kalih makhluk lain kan mboten masalah. Lah nek enten hubungane makhluk lain, lah misalnya jenengan teng donya mentingno hubungan karo makhluk lain, mau perlu dienggo kebutuhan donya. Besok ya nek ning akhirat ya ora ngarah kesusu mulih teng jagate manusa, ya jagate sing ngrewangi niku wau.
Mampir tapi nyelesekno masalah Mas niku. Lek prosesnya dereng tuntas iki dereng balik. Dereng diteraken teng jagate manusa. Lah niku napa mboten niku namine neraka niku. Neraka niku mboten kok Gusti Allah sing nyiksa. Nek teng agama jarane digodha malaikat, malaikat kok godha. Utusane Allah. Lah malaikat niku sapa? Nek wong malaikat ya dulure dhewe iki lho. Jare malaikat loro to. Lah nek loro mosok ngupeni sak jagat iki mosok malaikat loro. Nek dulure dhewe niku. Lah intine agama niku ngeten upamae ali-ali mban. Agama niku mbane tapi penghayat niku manike akike pomono pon barang ya agama niku kulite tapi penghayat niku isine lah awak dhewe wis ning isi kok isih balik ning kulit wis gampangan niku nggih lah mulane monggo aja bodho-bodho sing bodho sing salah ora penjajah wong penjajah kok. Lah sing salah niku awak dhewe mergo bodho. Aja gampang dibodoni ben ora dadi budak. Niku tentang semedi wau ngoten, Pak. Monggo malih sinten ingkang badhe tanglet monggo. Kula badhe tanglet. Nggih, monggo. Bahasa Indonesia. Monggo, nggih. Orang Jawa kan percaya bahwa negara Nusantara akan gembah di Paro Jinawa tentrem Kertorejo kalau muncul Satya Piningit. Nah, pesan untuk seorang penghayat kepercayaan bagaimana untuk memunculkan Satya Piningit. Pesannya untuk segera muncul Satya Piningit itu. Sampun. Sampun. Nggih, matur suwun. Ini pertanyaan ya dari Tuban sendiri tentang Satrio Piningit. Karena apa kok diarep-arep ya Satrio Piningit? Menanti timbulnya Satrio Piningit. Sekarang tentang Satrio Piningit, mari kita pelajari. Siapa Satrio Piningit? Satrio Piningit itu apa? Siapa? Satrio Piningit itu bukan 1-2 figur orang. Karena apa itu diharapkan? Diharap-harap bentang muncul. Supaya nek Satrio Piningit muncul nek timbul apa-apa. Iso dadi ratu apa ora? Nggih. Diharapkan Satrio Piningit nek wis muncul supaya Satrio Piningit niku jumeneng ratu. Nek wis dadi ratu disebut Ratu Adil.